Mbak Muryani mangga. Ampiang kulane Jawa. Iya Mas ya. Aja sembrono. Rapipun ngangge mandek ya Mas kok niku. Aduh dek, aku sing kleru. Nah nika. Menawi kesupen menika wonten cathetanipun lho kula. Oh nggih, sip. Nggih. Adih dek, aku sing kleru. Ojo dadi atimu. Durung kowe wis nesu. Nyang kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan. Adih dek, aku sing luput. Aja pikir prengat-prengut. Wong ayu dadi semrawut. Sosor bebek disosor meri salahku dewek mohon disori yen iya mohon disori. Aku lawas iki Nggih, Mbak menawi Bu Bedan nggih Bu pasang lajengaken semangga Bu. mangga Bu. Nggih. Karemenanipun kereta malam Mas. Nggih mengke dipun aturaken lho menika pamundhutan saking Bu Bedan. Piyaine leh grabyak semana nggih. Nggih. Monggo Bu. Silakan Bu. Manis gulane batu Bu. Nggih. Nggih. Manis gulane batu. Aja kleru. Sing kleru bani. serak-serak. Serak-serak basah. Wong biasane kan ngabani
wong babaran sik napas panjang sik lah nek Bu Bidan suarane apik jenenge kok ora luar biasa wis biasa suarane sing bagus penyanyine kan sudah biasa. Kalau yang nyanyi Bu Bidan berarti luar biasa biasa di luar soalnya biasa di luar betul Monggo Kang Mas. Aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung dirung kowe wis nesu kowe tinggal yang kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan aduh dek aku sing luput aja pikir brengat-brengut wong ayu dadi semrawu kesasar bebek disasar meri salahku dewek mohon disori besok-besok gak lagi-lagi Mangga Bu Bidan. manis kuane batu aja Luar biasa saestu Bu Bidan. Suwantene cemengkling. suaranya pokoknya yang penting pede aja. Iya. Kalajengaken menika ingkang pungkasan saking ibu-ibu ingkang nembe masak wonten dapur nggih, saking ibu-ibu koki menika ngersakaken ingkang pungkasan aja digondeli tasih Mbak Muryani ingkang ngaturaken. Menika ugi wonten pamundutan malih mangke pun aturaken.